bagian diundang nyai, hari hatinya beli beres, ibadahnya beli beres, ya beli beres. Putrane Nabi Nuh, arane sampean kenal apa, Pak? Oh, kan Anwaru kabeh. Anake Nabi. Kurang apa? Ya, kena hadiran anak yang kiai. Anak yang kiai mesti bener jare sapa. Wong kang bener ku wong kang ngintil ning wong kang ngintil ning Nabi. Wong kang bener ku wong kang ngintil ning wong kang ngintil ning Nabi. Wong kang bener ku wong kang ngintil ning wong kang ngintil ning Nabi. Bagian anaknya kini hari beli ngintil sih, anaknya ngayam, pitik, beli ngintil mboknya misah. Wah, jukut kucing. Bagian dudu anaknya kiai, tapi nyongan ngaji, nyongan belajar, ya bisa ngaji.